أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه كالذي ضلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا صدق الله. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Nabi Musa, fadhhab mongko lunga sapa sira, fa innalaka mongko sak temene iku keduwe sira Musa Samiri sing dikarepke
fil hayati ing dalem mangsane urip, karepe urip pira Musa Samiri, apa antakula yen to ngucap sapa sira la misasa aja parek-parek, wa inna laka lan satemene iku keduwe sira apa mau idan janji lan tukhlafa kang ora bakal den sulayani sapa sira hu ing mau ida. Wangdur lan ningalono sapa sira ila ilahi kamarang pangeran ira sesembahan ira brahala ira alladzi hiya ilahaka dhalta kang langgeng sira alaihi ing atase alladzi iku akifa tetep nyembah lanu harrikonna yakti bakal ngobong temenan sapa ingsun Musa, Nabi Musa hu ing ilahaka summa lanang sifanna nuli ngewur-ngewurake sapa ingsun Nabi Musa hu ing ilahaka fil yammi ing dalem segara nasfan kelawan ngewur-ngewurake temenan. Innama ilahukum angin besine utawi pangeran ira kabeh iku Allahu Gusti Allah. Alladzi hiya dzat la ilaha kang ora ana pangeran kang hak sinembah iku maujud illa huwa kejaba sapa Allah. Wasi'a amot sapa Allah kulla syai'in ing sekabehane suwiji-wiji apane ilman ngelmune. Kadzanika kaya mengkono-mengkono cerita kang tinutur. Nagusun nyritakake sapa ingsun Allah alaika ing atase sira Muhammad mina amba ima songko piro-piro ceritane perkara kode sabako kang temen wis dingin apa ma wa kode ataina lan temen paring sapa ingsun ka ing sira milladunna sangga ngersa ingsun zikron ing pepeling tegese Al-Qur'an. Manutawi sapane wong iku a'radha lamun mengo sapa man anhu sangka Quran sangka zikron fa innahu mongko satemene man iku yahmilu nanggung sapa man yaumal kiamati ing dalem dina kiamat nanggung wizron ing dosa. Khalidina hale langgeng kabeh fihi ing dalem wizra wasa'alan ala temen lahum keduwe man a'radha yaumal kiamati ing dalem dinane kiamat apane himlan tanggungane. Pada malam ini menerangkan tentang cerita Nabiullah Musa alaihi salam dan lawannya Musa Samiri. Kalau Nabiullah Musa itu bin Imran, kalau Musa Samiri itu adalah Musa bin Dhofrin utawa ya bin Dhofrin. Jadi sama-sama Musa. Jadi keterangannya kan kemarin telah saya terangkan bahwa ketika waktu Raja Fir'aun bermimpi bahwa mengeluarkan satu maklumat
Di mana ada anak bayi laki-laki, maka bunuhlah. Kalau ndak mau dibunuh, harus lari ke gua, lari ke alas-alas. Pokoknya aja nang kene lah ngoten iki. Akhirnya Musa Samiri itu, Musa bin Dover ini diselamatkan, anak bayi tinggal di gua. Ora ana sing ngrumati kaya bayi ilang ngoten iki. Akhire malaikat Jibril niki merawat, makani, memberi minuman susu. Pokoknya dirawat temenanan ini. Mulane bocah niki paham ngoten niki. Soalnya ngerti ini. Ketika dewasa melawan Nabiullah Musa alaihi salam, diteter karo Nabi Musa, ora ngono. Qala fama khatbuka ya Samiri. Terus urusanmu itu gimana kok sampai kamu bisa seperti ini mempengaruhi umatku? Ketika saya ada di Jabal Turisina, aku semedi akan mendapatkan wahyu kitab Taurat dari Allah. Ketika saya tinggal 40 hari di bawah kepemimpinan saudara saya Nabiullah Harun alaihissalam, kok kamu membuat onar gawe odo-odo. Nah cara wayang niku kan gawe goro-goro ngoten iki. Lah wong niku ancen nek diiming-imingi ngoten iki rata-rata. Kalau imannya memang ndak kuat iki ya bingung aja nih. Ngoten iki. Sebul makbuk ngoten niku terus waras. Makbuk terus mlembung wetenge ngoten bingung sampean iki ngoten iki. Kira-kira kalau ngoten iki. Akhirnya Musa Samiri menjawab, qala basurtu bima lam yabsuru bihi faqabaltu qablatan min atharir rasul fanabadtuha wa kadzalika sawwalat li nafsi. Mekaten Nabi Musa, kula tak matur bahwa saya itu melihat terhadap apa yang Bani Israel ini tidak dapat melihat. Saya tahu. Akhirnya saya itu mengambil segenggam debu dari labet tracae jarane malaikat Jibril. Tak ambil segenggam. Begitu tak wurno di apa itu pedet emas yang saya buat dari emas. Akhirnya bisa nyuwara. Oh, ngoten iki. Wong Bani Israil kan gumun mesti ini. Ibate wong iki ngoten iki. Entah kenapa kok saya tuh sampai tergoda hawa nafsu saya. Ngoten iki. Dadi mula kadang-kadang niku kula jenengan iki nek kita memahami tentang masalah nafsu bahwa innan nafsala ammaratum bisu illa ma rahima rabbi. Anjen nafsu niku gaweane iku penggawene ngejak Allah tukaran terus ngoten. Madu wong ngoten iki nafsune. Ngoten iki. Mulane pernah saya berbicara sama Pak Guru ini bahwa ketika ngurus masjid, saya itu punya program bahwa tiap waktu itu harus ada imam yang mengimami di masjid. Istilahnya imam tetap. Wong jenengane wong itu kan kadang-kadang jenengane wong niku. Mungkin dia perjalanan dari mana, ndak bisa terjangkau, akhirnya ndak bisa ngimami. Nah, saya sebagai nadir, ya saya maju aja kan, ndak usah ngeremeng. Ada orang tanya, loh yi, jenengan itu membuat satu aturan, wimame kroso-roso keset, dah jangan bahas sama saya. Wong ngimami ya untuk ganjaran, kalau leren bahas sing reno-reno. Enak kan? Neng nek jenengan bahas, mesti mangke tutung dintin neratak, dawa urusane. Ya nyuwun sewu niki. Anjen memang kaya ngoten niku wong urip nang donya niki. Dadi jangan sampai nafsu ini kita umbar ngoten lho. Rumasane ngene aku sing ngatur ngene anu ngene nafsune mangke muncul mangke kacau malah nek muncul tekan dindi ya sok ngoten iki mbah ndi ku
Apa ya ngerti pokoke tekan tinti ngoten. Akhirnya Nabi Musa matur, qala fadhhab fa inna laka fil hayati antakula la misasa wa inna laka mau'idal lan tukhlafah. Samiri, sekarang kamu minggat aja, ojo kumpul karo wong. Musa Samiri tundung karo Nabi Musa, kamu harus mengasingkan diri. Pengasingane Musa Samiri itu akhirnya tidak kumpul dengan manusia. Memang cara anu bahasane niku mun disekakeng, akhirnya dilari di hutan. Sebabnya napa? Ketika Musa Samiri kumpul kalian jenengan niku ketutul ngoten mawon, kepenyek. Niku sampean niku penyakitan panas. Nganti ngoten. Jadi apa ya? Nek dalam bahasa sing gampang niki dia sudah kena adab di dunia. Dadi anggar wong kok didemek karo Musa Samiri, akhire wonge kena penyakit, lara, panas awake ngoten niki. Dan janji Allah ini tidak akan suloyo. Ngoten niki. Dah kamu nanti pergi minggat dari sini, jangan kumpul dengan manusia. Wis diisolasi akhirnya nih. Diisolasi. Lihatlah sesembahamu braholomu iku lho, pedhetmu emas iku lho. Sing kowe iku yo nyembah temenan iki. Iki engko lanu harriqannahu summa lanansifannahu fil yammin asfah. Tak obong, tak bakar. Sungguh nanti aku akan membakarnya. Dan aku nanti akan nek wis dadi debu itu tak wur-wurno nang gone segara ngoten. Temenan niku tau. Apa itu bahasanya niku? Ditaburke nang gone segara. Ngoten iki. Innama ilahukumullohul ladzi la ilaha illahu wasi'a kulla syai'in ilma. Ini sebuah tauhid, pembelajaran tentang masalah teologi, tentang ketuhanan, ben wong niki iso kenal karo pangeran. Sapa sih Tuhanmu? Pangeranmu, Tuhan kalian semua ini adalah Allah. Tidak ada zat yang patut disembah kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Ngoten niki. Dadi niki kudu dipatri, dikantilno ngoten niki. Mulane ada sebuah ibarat bahwa wong iku kudu diperintah kon selalu istiqomah. Istiqomah niki ngajekno. Jadi kita berbuat baik ini terus menerus kita lakukan. Ini namanya istiqomah. Begitu juga ketika kita zikir terhadap Allah Subhanahu wa taala, Allah ini dipatri nok jero ati. Jadi ben iso kandil. Jadi ketika napa niki Allah itu ada di dalam hati, dipatri di dalam hati kita. Ketika kita itu nanti mengalami sebuah masalah, mungkin masalah ini membahagiakan hati atau menyusahkan hati, hati itu nanti akan bersikap yang lebih enak. Jadi ketika kita itu bahagia, alhamdulillahirabbil alamin. Ketika kita susah, kita hanya bisa ingat terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ora mau idu reno-reno ngoten iki. Kowe tak sekolah nang ngene, nang gone anu. Ora tau sinau dolanan wae ngene nyeneni anak ngoten. Kok karepe aku ngene dadi wong tuwa tak ngenekno. Wong iku nganut aturane Gusti Allah. Kita itu sudah ikhtiar, kita sudah berdoa, ya wis to ngoten iki dipasangno Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kita bersikap tuh lebih enak. Ngoten iki. Terus piye nah? Wancen Gusti Allah kaya ngoten. Saya itu pernah ditanya sama teman saya akrab. Yi, saya mau tanya Yi. Anak saya itu kenapa kalau setiap sholat saya harus memperingatkan terus-menerus? Jawaban saya enak. Sampeyanku diwenehi ganjaran Gusti Allah nang ora ketok. Ancen sampeyan kon perintah ngoten iki. Rumangsane ku anak terus diumbar ngono wis kono salatlah ora lah. Sampeyan ku diperintah Gusti Allah diwenehi ganjaran. Nyoh ganjaran ini. Anakmu iki
peringatno, wayahe salat ngoten iki. Ngoten iki ganjaran. Perintah tok iku entuk ganjaran. Dan dengan bahasa yang enak ngoten iki. Mulane wasi'a kullasyai'in ilma, Allah itu sudah meliputi segala-galanya dengan ilmunya, dengan pengetahuannya. Wono lakon ngene antara Nabi Musa dengan Musa Samiri, Nabi Musa dengan ahli sihir, Nabi Musa dengan Raja Fir'aun. Niki macam-macam ceritanya kaya ngoten niki. Jadi memang sebuah cerita tentang kisah Nabiullah Musa alaihissalam ini dalam sejarah Quran ini luar biasa. Sejarah dawa wakeh ngoten niki. Niku Nabiullah Musa alaihissalam durung kok ngadepi sesama orang yang hebat, antara lain niki ayatnya sudah lampu jauh, sudah jauh sekali menghadapi namanya seorang Bal'am bin Ba'ura. Bal'am itu orang alim, pinter. Dia sudah tahu tentang masalah kayangan. Niku Bal'am niki. Ngoten niku wong kayangan niku nanti hafal. Ning akhirnya tergoda dengan keimanannya, akhirnya Nabi Musa itu disantet karo Bal'am. Lho ngoten niki. Lho iso kuat Nabi itu disantet nih. Niku Bal'am bin Ba'ura. Akhirnya matine ya mati suul khotimah. Matine elek, tidak membawa iman. Ngoten niki. Mulane aja anut-anut dadi tentang kita itu ndelok sejarah Quran kaya ngeten niki. Awake dhewe niki kudu semakin lebih hati-hati. Ngoten niki. Dadi kita menilai Allah itu harus yang lebih. Pokoknya apik, Gusti Allah ki apik. Sing elek ki aku, ngoten niki mawon. Tentang Nabi yang ngoten Kanjeng Nabi Muhammad apik, sing elek ku aku. Ngoten niki. Dadi akhirnya kita itu bisa introspeksi. Kita bisa menganalisa tentang kelemahan, kekurangan kita. Ngoten niki. Wah, aku sing apik walah bar mangke ngoten niki. Aku ki sing bener rusak donya niki ngoten niki. Wis sing elek, sing ora kebeneran wis kanggo aku wae, sing apik-apik PO ngoten niki. Malah rampung ngoten niki. Kadzalika nakussu 'alaika min amba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna dzikra man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra khalidina fihi وَسَأَلَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حِمْلًا. Cerita-cerita seperti itu Muhammad, ini sudah beralih. Aku Allah ini menceritakan kepada kamu Muhammad tentang cerita-cerita barang-barang yang sudah lampung. Jadi Kanjeng Nabi niku mboten menangi. Ngoten niki. Mulane Quran ini kitab samawi yang menyempurnakan Injil, menyempurnakan Taurat, menyempurnakan Zabur niku Quran. Ora aneh nek Quran iku iso dihafalno wong gampang ngoten niki, sebab betul-betul itu adalah mukjizat Allah Subhanahu wa taala. Bocah cilik niku umur 7 tahun ngono sing ngapal Quran ngoten niku piye Pak Guru ngoten iki. Wong sampean niku kira-kira ngapalno Yasin wis bleka-bleko ngoten iki. Ngoten. Kadang-kadang ngapalno surat cekak-cekak ngoten niku anu ya dawa cekake ora bener ngoten. Lah nggih ngoten iki. Soale ora tau man blekok, dadi blekok ngoten iki. Sehingga waqad ataina kamil ladunna dzikra. Sungguh aku Allah ini memberi kepadamu Muhammad. Kata-kata sungguh niki temenanan. Dari sisiku aku memberimu Al-Qur'an sebagai peringatan. Dadi Quran niki kangge way of life. Dadi jalan hidup kita. Dadi rule dalane kula jenengan iki ya Quran ngeten iki. Angger kula jenengan kok anut Quran, wis selamat kepenak. Mulane man a'rada anhu,
barang siapa yang memalingkan diri dari Al-Qur'an niki fa innahu yahmilu yaumal qiyamati wizr. Orang tersebut ini akan menanggung beban dosa di hari kiamat. Selama-lamanya nih. Nah, sampean mau ingkar terhadap Quran, ya tadine ra kebenaran mangke. Akan menanggung dosa, engko dadine kafir dan naudzubillah min dzalik ngoten iki. Lah, sejelek-jeleknya mereka-mereka yang memalingkan diri itu besok itu akan menanggung dosa, resiko dosa yahmilu yaumal kiamati himla. Dadi beban, dadi momotan. Ngoten iki. Dadi mula nek kita niki eling kaya ngoten niku nek dina kiamat eling ngoten iki. Nek Kanjeng Nabi dawuh man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat, falyakul khairan au liyasmut. Maka becik orang tersebut berucap yang baik, atau kalau tidak bisa berbicara baik, dia diam. Kula niku mboten saged napa niki meneng kula niku pengen ngomong monggo omong sumangga tapi harus yang baik ngoten iki. Kanjeng Nabi ya dawuh, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka fal yukrim jarahu, muliakan tetanggamu. Dadi Kanjeng Nabi niku luar biasa. Wis pokoke durung ana RT niku rukun tetangga. Kanjeng Nabi niku wis dawuh kaya ngoten iki. Benda rukun ngoten iki. Ngoten. Aja malah niku karo tangga niku wis genah ngoten iki. Peceren niku malah dilebokno nang ngarepe tangga ngoten niku. Ambune ya Allah Gusti ngoten. Nggih. Kula niku ngrasakno kaya ngoten iki masyaallah niku. Dadi nggih. Dadi suatu seketika niki kula crita niki. Nanti santri bos sisan namine Pak Haji Udin. Toko Sumber Makmur. Tenggen kula niku. Wambune pesing. Wajar ngarep niku ra wonten got ngoten. Pesinge ya ngene. Lah wis biyen neh pancen isane kaya ngene iki. Dadi tak wehi napa niki besi ngeten iki digawekno besan kula. Mang tenggen kula ngoten niku mang njipuk semen karo pasir rampung. Ha iku mbayar apa ora gratis. Alhamdulillah. Diteri temenan. Akhire kula tutup ngangge dak ngoten aman wis niki terus dinok njero dak ngoten. Dadi akhire ketutupan. Lho niku temenan iki. Dadi betapa kalau ketika itu kita merasakan hal seperti itu. Dari dawuh Kanjeng Nabi niku luar biasa kanggo keselamatan kita di dunia dan di akhirat. Ngrasakno ngelmu wijil sang rasa, rasamu rasaku rasake. Andaikan kita itu seperti orang itu, terus kita bersikap yang bagaimana? Rasane kepiye ngoten iki. No? Lho, aja mikir angele, net. Kita itu berusaha, net, ngoten lho. Kabeh kok angel lho sok kapan ngawak dhewe kabeh. Berusaha semaksimal mungkin, ngoten sithik-sithik ngoten. Ngomongi bojo yang sithik-sithik ngoten. Nggih ngoten iki. Lho mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifa. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, muliakan tamu. Wes Kanjeng Nabi ku dawuh apik-apik tok. Gondeli. Dan akhlak Rasul itu adalah Al-Qur'an. Ngoten iki. Sing kula jenengan mengkaji tiap malam Senin ngoten iki. Angger sithik-sithik dirasakno niku mangke berapa persen insyaallah mangke apik. Ngoten iki. Wis ngoten mugi-mugi sekedhik wonten barokah manfaatipun. Al-Fatihah.